Aku di papakan dhewe kok. Siapa? Kamerun mesti Kamerun mesti. Kae Wilujeng dalu jange salam. Sampean kok yo ngertos nek kula ndelok niki wau dalange gaul. Putut ta? Nggih, Bi, aku lho, Dik, anu Mas Yudha rawuh diaturi binarang panggung mbok menawa kersa ngaten. Daleme berarti mriki, Mas. Nggih, mriki kula. Saya mboten nate ditangkap wong mriki. Napa nggih? Malah pun terkenal dugi mriko-mriko. Rasane kelarangan boten. Pancen Mas, nyuwun sewu sak derekipun. Nggih. Seniman menika menawi sampun misuwur arang sangat kangge wonten kiwa tengenipun. Nggih. Niku saestu mboten namung panjenengan sedaya rencang alami niku. Nggih. Panjenengan nggih alhamdulillah niki sukses dalu menika. Alhamdulillah pangestunipun. Niki para pinisepuh kepareng pinarak lenggah. Nggih. Para-para wah komplit niki perangkat desa sekecamatan pitu bahkan sekabupaten Ngawi lenggah kita dos. Sing kagungan kersa mawon perangkat desa Pak Kasno niku Pak Dayan, Dayan daerah ngen kula mriki. Warbi pengurus di APM Kabupaten Ngawi ugi. Nggih. Nggih. Sing kecewa rada sitok kula. Sinten? Pas nggon kula segone genek krupuke. Ya meso metu banyole wong iki. Lah mboten patek lucu niki anggar genek duwe gak lucu. Elai. Tur nggih pinter Pak Kasno niku. Dados pinti? Yayi hebat tok. Nggih, Mas. Seminggu saurunge pitike kon mangan silet. Dadi metu ndoke separo-separo. Ati loro iki. Ing derek mangayu bagus anggenipun panjenenganipun Bapak Kasno anggenipun netepi darmaning sepuh. Mula kramakaken putranipun. Mas sinten ta kula kok derek ngapal? Mas Afif. Mas Afif. Pareng boyong putri, putri boyongan ingkang mijil saking pundi Mas? Saking Padeng Ploso Lamongan. Lamongan. Mbak Noven Diutamrani. Dungakne mawon dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah, nggalu pikantuk momongan ingkang putra soleh putri salehah saged migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Amin. Daerah mriki menjarang enten tontonan wayang Mas. Oh nggih Mas. Wah. Milanipun remen sangat panjenengan saged wah gelar ringgit lenggan dalu punika. Para pidi sepuh kathah ingkang lenggah punika. Mugi-mugi mboten damel cuwa Mas. Wah, panjenengan hebat tok e. Sabet hebat. Napa menika yogane nggih hebat, sindene nggih nom-nom. Tuwek sithik terus dipateni. Kula demi Mas. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mas Yudha. Nggih. Monggo kula suwuni paring berkah mboten kitang sapodo menapa. Oh, nggih. Mumpung kula niku menenten kalih minggu niku lho seneng-senenge bawa. Nggih. Nek kalih putut mboten apik kula suarane. Mestine ngoten. Nggih. Tur nek Mas Putut kan pun waleh to. Nggih, Putut kan munggah Mas Putut niku. Oh, nggih. Napa disepelke? Oh, nggih disepelke mawon. Nggih, riyin. Kersane kula riyin mawon. Nggih. Kalah saingan niku menggalih. Mboten karep kula sepelke nyoba nek pasangan ngoten kok. Kau nek viral apa ngerti dek? Oke, okay, nggih diunggah nih Mas. Ayo Mas, muga Mas. Tutup, tutup. Niki Putut Manto Darsono putrane Pak Manto ponakanipun Pak Mantep Sudarsono. Nggih, menika owner Digi Channel. Lah, ora payu ndalang saiki dadi YouTuber. Mboten katon ben selo nggih mawon menika. Iki dagel ora. Heh. Dagel ora iki. Yo dagel ta. Aja lucu-lucu lho ta kowe. Engko pasanganmu piye? Sapa? Wes pasanganmu sapa ta iki? Ora mesti aku iki. Heh. Endi sing nek tak apusi tak jak. Dah mbok kono kompak ta loro nyel kok.
Pokal aku mau piye aku yo iso. Angel kok nek pasang karo Yudha ya angel. Heeh. Angel piye? Angel ngulo terus gonta ganti ora awet-awet terus piye. Aku nek mbok jak pasangan ya emoh. Engko pasanganmu piye? Sapa? Wes pasanganmu sapa ta iki? Ora mesti aku iki. Eh? Endi sing nek tak apusi tak jak. Ndang mbok kono kompak ta loro nyel kok. Pokal aku mau piye aku yo iso. Angel kok nek pasangan karo Yudha ya angel. Heeh. Angel piye? Angel ngulo terus gonta ganti ora awet-awet terus piye. Aku nek mbok jak pasangan ya emoh. Aku di pasangan dhewe kok. Sapa? Kamerun mesti Kamerun mesti. Kae nonton lho kae lho. Wah, saestu niki pokoke remen sangat piyayi mriki. Mbok nenten Udakara 70 taun. Malah dangu sangat mboten nenten wayang. Terakhir gen kula kala ben suran menika sing asta putranipun Mas Warsino Sleng. Oh, Amar. Di Amar. Nggih, nggih. Lha dalu punika. Ora iki dengaren kok sampean kok prei. Lah, ora entuk to prei. Wong biasane ora tau leren. Prai iki mergakne jane iki nuwun sewu nuwun pangapunten lho anu Bu Limbuk kok kula mboten sombong mboten pamer. Nggih. Dalu punika wonten Jawa Timur wonten Binagraha Buka Viva Hendar Parawangsa nglempakaken para seniman seluruh Jawa Timur. Nggih. Lajeng wonten Ponorogo wonten Bupati Pak Ipong garwanipun dados DPR RI saking Partai Nasdem dalu punika syukuran. Tapi khusus malam hari ini saya di sini. Lha kok malah ngono sampean ora ndakrono wae. Aneng kono ora diundang kok. Ora diundang pamer. Yo ngomong itak iki lho. Alhamdulillah sampean kok dengaren iki lho bengi kok prei dengaren. Ning aku sampean ora ngerti lho sampean iki dalem kene aku ora ngerti. Lah aku asli wong kene Mas, kelahiran kene. Rumahsamu dereki wong dito, tapi aku ora tau mulih. Ora tak kira ki pitune pitu sisih. Yo kene. Mriki enten dalang kondang rumiyin, pun swargi. Swargi Tukul. Kang Yono Tukul. Oh nggih nggih. Nggih. Sak dhuwure Mbah Yono Tukul mbiyen wonten Mbah Surata, enten Mbah Redigito. Bar yana dukul mencutel, jane anakku jane wis gelem dalan. Jane iki moh ta iki. Anu lho, bocange putrane Cak Yudha iki wah wayangane elok. Oh apik aku ngerti ning YouTube. Apa sih ngerti apa? Wis ngerti nyata ning YouTube. Saiki ben ning atase anak dagang iso mayang ngono sampean hebat. Pake ora tetok kok. Anak-anak ngono kuwi wis elok. Saiki akhire wis wayange tak doli kabeh terus. Lah iki terus kelakuane pake yo ngono kuwi. Ben tetok anake. Nggih. Nembang ge, ge, monggo. Mohon kemerdekaan. Duit cara aku kowe. Mah aku tak nyetriming wae kok. Mboten, mboten ya kono. Iki nek biasane kanca-kanca DG Channel iki senengane dandang gula. Anu mau niki lho sesi deman iki lho kesan babaran. Nggih, iki ngoten niku. Cakepane, Nduk. Iki cah Tulung Agung iki gawe nawar aku. Nggih. Nang ndi to saiki sekolahmu, Nduk? SMKI. Ponakane Mbak Kesi niki. Kesine Mas. Oh, ponakane Kesi to? Nggih. Mane nonong-nononge lak meh persis dah. Iki ta. Ora tau iki dagelan kondang kok mosak bawa ngono ya ra apal ya banget. Etok-etoke kan ya macet ta ben dikira. Ben dikira apal. Wiwitane. Sampean mayang ning kene ning kene tanggane ning kene Yudha ya. Heeh. Aku wingi ning kene malah cedake mondol. Oh iya nanti. Sura genti sampean sing ning nggonku. Tenan iki. Sopo? Sampean. Ketoke aku wis nek job kuwi tanggal. Lu wong batalne ae. Kon mayange kok emoh. Handerek sang peke. Radi glorok. Inji boten tetes menapa. Laris kula, tandang laris iki ngono kuwi. Supporter bal-balan lho laris. Priyo bagus kang olah budaya. Cobi oper kang Diki. Lah mboten sah sae kula. Aku tak nonton, Mbak. Uga aku timbang ora muni. Sah lah, ora sah. Lho percuma nang munggahke Yudha kok mung delok-delok. Aku diundang muka, orang ini gentenan lho mas. Boten sah, boten sah. Aku sing moh aku ya. Pokoknya nek niku kan nembang wani gelut ya lho. Pokoknya dalu kula bengi niki saingane kare wani gelut. Enggak aku apa derajatku medun, mau aku dalah kok bisa karo dagelan kan ya gini. Aja pokoknya. Rekano medun ki rego. Sowan menyang kutha gede. Lha
nggih mirip lho kali Karang Pandan. Nggih. Mirip papan. Wis pokoknya tak janji ngono wae. Bentara terus ka yung yon. Dicengkokke to. Iya iya. Senangku. Alah lah marahi modelmu. Modelmu marahi lho. Koyok pinter angel. Angel rasah garap. Kok gak munggah. Slendang kuning kang saking wukir. Guna to karepmu. Terus cengoke neh yo. Iya iya. Suara kurang premono. Berarti cengkokmu viral. Iki kulino delok aku iki. Gak kowe to sing delok aku. Iya, iya. Terus tekan iki. Nek inumane ta. Suara kurang premono ning wasis ngumrum cengkok angel niki gak sembarang wong iso biasane nyengkok ndlucur-ndlucur niki kula pamerne jang mriki nek kula iso nggih saya wis latihan kare kajenge dalam diki rada ngedon sithik-sithik Mas nggih resane ndredeg deh nggih mboten gliling ngoten niku terus. Lu mau soal ini bawa andalannya kok Mas? Nanti kalau di sini dia bingkak itu sepelan tapi jenengan kalah kan penjiwaan enggak ya? Boleh aku gak ngerti kok lu weh parah ini tinimbang aku ah masa? Parah kulo saking kulo mboten kunangan ngeten mon wong sampe jeneng anu jer bola balik kecengket kok teh HP piro mawon niku gara-gara niku kurang prigel ae nggih ora trampil ora eling lan waspada nggih eling eling piye. Iling neng omah duwe bojo waspada aja nganti konangan ngoten. Oh, ya ora teto iki. Aku krom marang bentara. Cengkok kene. Dia. As, gak apik cengkok biasa. Iya, tak kok gawe piye? Dagran kondang kok cengkok. Yo arep arep der cengkok piye, cengkok piye? Piye cakapan? Ya, der nek iki der nek. Dagran bosok dalam iki. Yasu les tio pijen. Yasu les tio pijen ngincang ake alis. Iso nero ke cengkokku laptop sak kamera pen. Kita pak mantep disinau ini teng breaking ya. Oke. Kerembesan mah. Kerembesan. Eh. Apa kipamu juga aku? Aja. Selamat nih, telung yuta setengah ya di saut. Dek, inci mana dek sing digowo kantane? Oh, kok ngono ya. Murah men telu setengah. Dia sulestyo. Cengkok biasa. Gak iso aku kowe. Angel cengkok mah. Dijer ngincangake alis. Terus tresno. Sesideman monggo sampean genti Mas Gabul ya karo iya iya karo winong ya kena kok ya pinter to pladene krupuke digayo mbo-mbo. Tapi ya? Gue nutupin doke sing cilik wih lho. Aneh biaya anu apa kue kladen ini loelok. Kue loelok sekep-sekep jos-jos entah nanti. Telung sasi meleh sampean tindak beriki mayang meleh. Oh inje. Nanti? Panen rambutan gila sebenernya. Panen rambutan. Luwe becek paten nongong timbang. Oh,
rata wawon jejer karo dagelan sing wis viral iki ya mari teratap deh. Mas. Kalah Prabowo dia nek kalih. Kalah Prabowo nek karo dia, sor Prabowo. Ning menang Prabuto kok mriki. Yep, terus piye cakepan iki? Lewat. Ngawur. Urip ana.